Paripurna lumadering ditadi cara long pasar hati nambi putra praja pinanganten kakung. Tumrap lumadi ditadi cara wes gati pargian gati cara panggih temanten. Samakten gati borampe panggih ing sampun teng papan piniji dhumateng Ibu Juru Paes saking Sanggarias Urata Ayun. Kepareng kasuwun maratetesaken panggih temanten. Dene panggih temanten kepareng kablardo. Nglengkong kang mangungkung kepareng suka Cenandra kodhok ngorek. Duduk tidem permanem sosodoro separang manjengi madyaning kawuryan wasan gogodongan tanono basamirana tan lumampah ingkang gestu luhung panggihing temanten sarimbit laju tindak erat mojo pinanganten nyeparangan nyakat paring obor ampe panggih ingkang sampun kepareng tena teng papan piniji terus panateng humyan kang tinuju penganten sarimbit kawis tinggal sami tatap catur netra tumuli samya bebalang gantal ingkang sinebat gondang kasih mewah gondang tutur gantal ingkang dumadi saking sedasur ingkang tenang sulaning benang lawul nadyan suruh tansah dingasuri yekti pinilih kematem rasa penangka para lampita manunggaling cipta rasa nyang karasanira ya pareng ambabar karya ngewarengat mojo pinanganten sarimbit arsa mangun baryan agung mugi tansah antara mating Gusti kang murbeng kawasa samanggih Arahayu Neskawa. Kandiat Jawa Tasno pinangka paseksen bilih wit rikalodhangan punika Rara Ayu Ferawati. Ketiwas kewan kudrim pun Bagas Surya Aditya miturut satataning adat ingkang tansah lumampah wonten ing laladan Karangmojo Banaran Kalijambi. Ibu Juru Paes saking Sanggarias Urata Ayun kewingking saking Seragen Asri. Ing kepareng maratetesaken lumadering tadi cara panggih temanten. Samakten gadi borampe panggih kang kawis tingal bokor kang pindho kencana. Ijo Sekar Manca Warna pahantikan. Daya-daya Dyah Ayu Ferawati tunanya keparing obor ampe panggih sigra ngaturaken sembah bekti dumateng ingkang garwa kinasih temeni tanggap ing sasmita Arpaja pinanganten Putri Nura Ayu Ferawati ngaturaken sembah bekti dumateng ingkang garwa kinasih sigra metahantikan nggihipun Bagas Surya Aditya pecah padha sanalika daya-daya Dyah Ayu Ferawati sigra miji ampeyanira ingkang garwa kinasih mangajab mugi serna saring sukerta tinebeng godha rencana sambe kelanur beda cinakatna mring katentreman kabagyan karahayon kewasin nandhingna mring rejeki kang sempulur. Dene panggih temanten samarang pareng kaungkulan Sekar Mayang senebat Jaya Ndaru Dewa Ndaru mewah Kalpataru yukti dumadi saking penitan kahyangan ing Suralaya senebat kayu klepu Dewa Ndaru pupus cendhe debok swasa parijata kencana ing pareng cinarya mandhap ngecopada teng njero Bapa Farokis lan Ibu pinangka syarat sarana panggihing temanten. Mugi Iwang Pukulun Cakra Kembang ya ing Untara Segara Iwang Pukulun Kumajaya nari ratih dewaning penganten kepareng kasuwun mandhap ngecopada manjengi hangganir panten sarimbit ngarsa mangun bebrayan agung ing alampadan paripurna panggihing temanten daya-daya nggihipun Bapak Farokis lan Ibu Sugiyarti dihambayongi putra penganten tumrap manjing ing sasana Renengga maya-maya jroning penggalih nggihipun Bapak Farokis sarimbit wis kasempatan kang senedya.
jroning wardoyo sikarana jroning penggalih Ibun Bapak Paroki sekalian wis kasembatan kang senedya kepareng ibuh putra pengantin turut catatan ingatan ingkang tansah lumampah wonten ing laladan Karangmaja Banaran Kali Jambi kanthi bingahe manah yenipun Bapak Paroki sarimbit Cigra nyandak sindur ingkang sampun sinemaken dumateng putra pengantin ya kagendhong pengantin sarimbit ya minggahing pepanggungan arsa kalenggaken kursi renengga tumrap kepareng kemangke kemate tadi cara adat karobongan Ibu satata lenggahipun putra pengantin Iyipun Bapak Paroki sekalian Ibu kepareng kasuwun anampi rawuhipun kadang besan tresna iyipun Bapak Suryadi sekalian Ibu Juru Paes kepareng kasuwun panetesaken Bapak Paroki sekalian iyipun kepareng nampi kadang besan tresna Bapak Suryadi Dinambi rawuhipun kadang besan kinasih Bapak Suryadi sekalian Ibu Hardi dherek-dherekipun Bapak Paroki tumrap kepareng kadhereken minggahing pepanggungan kadhereken satata lenggah ing kursi kang parinengga tumrap lumadi dicadi cara adat karobongan Sawetawis lumadi adicara karobongan ingkang sampun Ibu Juru Paes saking Sanggarias Morota Ayun Wiking saking Sragen Asri